Kecil kemudian. Itu Non. mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Sagabak ketelek samanya. Gong, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agabak aja. Ajak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agada. Akak jakle. Aku betul di sini. Agak kecewa juga selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak kamu ada. Agak dia. Agak dia. Piye Tru iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kuwi iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok ade ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude Akak wedi. iso nulis ora? Nulis. Agade. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso, akate iki iso. Iso nulis ora? Agade. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Duh, nulis karepmu piye? Agade. Agade lede kecil masih. Agade. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Agade kali kecil kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro. Kada. Agade masih agade ya. Akate. Aku bude akate. Tulis. Agade begini. Iya. Aku Bagong. Kelewat babagang. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawala kata kawaya katiwisa wisbari tile bagai. Sama geda wa geda kawatik. Monggo ngono dadi nggo dolanan. Saake ya, Kang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Tru. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk sok nggo mbleh wedhus. Lah iya.